juga Jemberok Berjah Leteng bareng You Dancer. Goyang kesini ya, oh diwangi kan mas kerek we. Iya iya gak apa-apa gak apa-apa. Disangoni pura mas, jaluk sangusen no. Alah, mangan mutok mbak jare mbak. Nek kudu bas somai. Somai, kayak tugas. Ini bakal neneng. You guys. Debian wis tak tukoki wujud tali sak isine. Sini apa mas? Kini lah kok ilang sak sirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari. Apa kowe lali karo aku iki? Najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok blayu.
terima kasih dan juga dari